kembang wae weton. Ya. Gongen ndik nyuk, gongen nyuk. Ana bangun. Nah, Gunung. ya. Ya. Ada anak kecil nggak boleh horor. Boleh. Ya, ya. Iya. Matamu. Iya. Nggak boleh cedak. Iya. Cedak. Iya. Ngarep. Wes. Gantian. Nadia. Biasa aja nyanyinya kok suara diapik-apike. Suara suling kumandang suarane. Alangetan balik kulon. Apa sini sayang? Oh, piye, Mas? Rasa tresno marang Setyane kelakon. Rino lawan bengi aku sayang karo kowe yo sayang. Banyu. Saya garis miring. Wayu kelek mambune kejota ora. Mas. Ngene werok yo. Nganggo Wong sithik dodoran, tok lho yo. nganggo dodoran. Deodoran. Deodoran. Kok dodoran? Iki lambene garing ngene kuwi, Mas. Nah, Dodoran kapake bojomu. Sisi anu rodon sing kut-kut iki apa? Piye, piye? Hah? Sisi aduh. Wah, wah, wah. Kok Mimi? Kok Mimi? Sik, Mas. Seorang laki-laki boleh kuat, tapi ada salah satu yang sangat lemah. Iya. Nah. Nek tari malah seneng kok ya. Kowe malah ngekek lho, Ri. Sik. Mbok tangi kepiye lho, mbok tangi lho malah. Senengane kok. Tangi. Wis. Tangi. Wah, Yo. Tangi yo. Lah kok tekan aku sing isor kene dhuwur. gareng wis tangi. Aku tangi ket mau. Remuk. Es. Garap tayuk. Banget. Yo. Joget yo. Ya. Wes ngatur napas, aku sing yo. Sing saya sing rukun de jaman berjuang jur kelingan anak lan biyen tak open ning saiki ono Oper, Dik. tari sayang monggo Ya yo. Ning saiki apa
Tresno Tejo Asmara Budaya. Pak Slamet wis nyekel lho. Ayo. Pak Slamet monggo. Monggo. Lah. Alah, mboten usah. Alhamdulillah. Malah Matur nuwun, nyamel. Bos. Mas Gareng. Ayo dong. Dan zaman berjuang jurang kelingan anak-anak lanang biyen sayang kowe tak openi ning saiki ono ngendi tari sayang yo Monggo Mas Gareng. jago yen mandong tasili caping gunung Kok sotingane kaya apa ya? Gak, orang ngono. Mesti-mesti Aku kaya malah apa? wedi. Ku ratingnya Wahyu Production mudun. jangan salah mas Nah. zaman sekarang nggak dicari cakepnya tapi malah jeleknya Ya. nah yang uniknya itu yang dicari mas Untung kowe elek ya. Ora elek unik. Aku ya elek ya unik. Iya, iya. Dadi ACDC, Mas. Apa nih sing Yo elek ya unik Iya. ACDC. ACDC welek unik mambu. Ya, Terus terus meneh Oh, mambu wis ireng, alah wis. Cuwilik. Hah? Cilik. cuwilik. tapi kan ada satu Apa? uyip Oh ya urip. Kadang-kadang ya mati. tergantung mas Ya. nah sing urip ke tari apa sapa Lah ngono. nek tari jelas urip nek tukang ngendang mah mengkeret maksudnya pikirannya lo yo Oh iya. nalare Heeh. jangan horor mas jangan horor Enggak pernah horor. Wes, nggih matur nuwun Mas Urung Gareng. rampung kok matur. Oh, durung. Syukur. Apa kok iki cah iki? Syukur bisa. Gunung desa dadi reca. Lake nyok. Ya Allah. Monggo. Mas Gareng, iki mau orang. Aku masalah iri dan dengki itu tidak. Karena saya sama DJ. Wis tahu. DJ yang mana DJ ini dong. bangun Kenapa? bangun